Ayo jenenge wong fikih. Iku fikih yo tasawuf. Kowe ra iso pepeng rasa melarat secara fikih terus kowe ra zakat, goblok. Atos ati. Wong dunyam potensi kowe kudu zakat nang kene suci. Ya kan mesti sithik. Misalnya zakat 2,5% utawa 10% atau 1/20 gitu. Kemungkinan zakat kan usur, rubul, usur. Kan hanya potensi 3. Wes tak pekno sing rubul usur wes sing ringan. Tiap 100.000 berarti piro? 250 rupiah kan? Gitu nggih? Kan 100.000 iku usure 10.000. Iya, disun usure 2.000. 2.500 setengah. Berarti nak tukang parkir untuk di 200.000 kan mau zakat 5.000. Caci yatim 5.000 dong. Zakat rafia. Yang penting pangerten, adekne mageri ngono tok. Wis rafia bisa jadi digal rokokan. Wes ngono sok nyentaki sing parkir, mau jauh tapi. Ngono parkir aja sentak, "Pak, ngene nang wong." Melarat nyentaki wong. Ben wis mikir. Kowe dagangan ning Malioboro utawa ning pasar to. Angger sing biasa mbok goni atus kok wekmu. Liyane kan ora oleh. Lah kowe iso kaya wekmu atas nama apa? Tuku ora ya ora. Mau alatane. Sekulino ning kene ya wekku. Amalane ngendikane Quran iki wong apik ku alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Dadi kula suwun sing biasa dagangan ngoten, sing biasa parkir zakat. Wong 2,5%. Piye-piye meskipun kita melarat, dunia kita ya tetap rawan. Rawan apa? Pemenang nyai ini wong melarat kan tambah dosa gede. Salah wong juga, didik sak miliar. Salam tempel mbek kula 2 juta. Iku akeh halal. Perkarane dhuwit ra kanggo. Wonten kiai sok nyai ini wong melarat. Ini kisah nyata. Kiai tenan kula, kula nyai ini wong melarat kok. Nang ngene wong sugih iku rawan to mak. Kulo ngene wong larat kok. Malah dosane gedhe kowe mbek aku. Lah kok iku malah mencekik. Mergo wong melarat ngekeki kowe beras sak kilo iku rawan beras jatah anake. Nah, atuk wong sugih ngekeki dhek aku 1 juta kadang dhuwit ra kanggo dhuwit sak miliar. Kowe tau salam tempel melarat piro? Nate 10.000 iku dhuwit jatah blonjo melarat 10.000 berarti yo. Astagfirullah. Ngono ngeri. Ngeri ndi untuk dhuwit wong melarat wong sugih. Rawan kau melarat, misalnya salam kita benar Rufin, dipangan. 10.000 ya rasa kaget. Kurang kabar anak itu era sekolah. Mereka di uang saku, ngeri tor. Iku sirine kena opo Rasulullah api-api wong mbek fakir, tapi Nabi akrabe mbek Abu Bakar, Abu Utsman. Mergo Nabi ku kalu dahar donyane Abu Bakar, Sayyidina Utsman. Muga mesti dhuwit luwih. Ora ono critane Nabi yo dhuwit gila lah Hurairah. Wah, itu dhuwit blojo iku bahaya iku. Paham? Artinya kan ini komunitas wong melarat, salami template potensi haram atau halal? Haram berat perkarane jatah apa? Jatah nyawa no. Melane wong nak kepegian niku atine atos. Ketasawuf kem dadi goblok. Mergo sok tasawuf mok ngiyai ning komunitas miskin, akhirnya salam template kok wong miskin jatah blonjo. Paham ya? Percaya aku ta ora? Lho ya tak wari ngaji kala ya mulai sapi nak gojo wa hadza qasin lam yatuqal futuqa wa hadza jahulun kaifadu jalian sopo. Iku kula gadah kitab Diwan Syafi'i. Syair-syair Imam Syafi'i tentang kearifan. Di antara sing kula apali ngene iku. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansahu. Ning donya ana wong loro kok, nek gak faqihan ya sufiyan. Fakun laisa wahida, kowe aja geman dadi faqih kok utawa dadi sufi. Nah iso ya faqih ya sufi. Nah ora kabeh ngel-ngel wong. Kaya kowe wis bener. Wis pol bener wis tanggep wong pinter, wis pilihanmu jos. Jos. Mergo dari Mas Syafi'i fakun laisa wahida, faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida. Yo aja dadi salah siji. Wis wawahi aku ngandani ketenan. Fa ini wa haqqu wa iyyaka ansahu nasihati. Nak ngenyek wong fikih, padahal Imam Syafi'i itu presiden fikih. Wa hadza qasin lam yazq qalbuhu tuqa. Iki wong sing atine atos. Atine kata bablas, lam yazq gak ngicipi ta bablas. Tapi nak komentar wong tasawuf, wa hadza jahulun. Iki cek gobloke ra keren. Jahil lumayan, jahul goblok banget. Kan akeh kiai melarat terus di komunitas melarat kok.
Mau kancanan sugih. Akhirnya kadang utang-utangan antara wong melarat. Lah kadang si utangno malah duit SPP. Nah wong sugih utangno kowe duit ra kanggo, tapi nek wong melarat. Lan kula aku utang Mustafa yang mikir tenan jatah ngirimi anake kok diutang aku malah mari seroten tok. Ora awan kan. Cara utang berat kan. Aku utangi beras wong iki. Kok utangi karo kabar. Isuke bojone cuarta wae gak masak. Bayangno wong sugih, wong dia alpat, sombong. Wes sombong lah. Nek dhuwit aku 1 juta. Kok ada? Di parkir terus kula sedina iku parkir ping 5 ning kota. Sak parkiran 10.000. Berarti nak pindah 5 toko 50.000. Berarti nak sak wulan 1,5 juta. Wong sugih salam templek wong kiai 1 juta berarti duit parkir. Wah, iya to. Wong sugih di Jakarta. Sedina kan kelayapan ping 5 parkir wis ta. Wis de Novalan. Kelayapan ping 5 nak parkire 10.000 50.000. Iku nak ping 5, lan nak ping 7. 7.000. Ping sak wulan 1,5 juta. Terus barang salam templek PKI mau 1 juta yang mletene karo ngono duit parkir. Tapi luwih gampang halal dibanding duit SPP mbek blonjo. Lha iku sirine, itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan nabi ku wayu fitnah fuqara. Tapi wong roh kabeh donature nabi ku Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf. Mergo wong sugih nak ngekeki mesti duit ora kanggo ning keluar gane. Disebut yasaluna kamaza yunfiqu. Ulil afu. Afu kul al af. Utai sing oleh mbok infakno iku sing luwih saka kebutuhan. Paham nggih? Lan darani apa yafu afan barang sing luwih. Lah, kowe ora tau luwih. Mulane ora usah nafkah. Tapi aja ngrasa dunyam suci. Piye-piye kowe melarat hasilem ya kok rafia mau. Lah iya to kan misale wong ora duwe ning pasar, mung nggawa sak. Ape dagangan, Kang. Pasar wae wong akeh anggere digoni sake kudu wae wong liya ora oleh manggon. Yo halal, kula lagi seneng. Lho kula lah ana manggon yo ora oleh piye wis biasa wong iki ben wae wong iki. Tapi nek ngrasa wae atau atas nama apa? Wong ora melok tuku. Bayar sewa yo ora gelem. Cara kula ki tetep zakat mawon. Wong mung 2%. Istilah teh. Kaya anut Quran apa alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra. Jadi tak warai iku. Nek cara fikih wajib sedekah ngenteni sugih. Nek cara Quran mboten marat ya sugih kan apen sedekah ya. Sedekah jenenge fis-sarra wad-dharra. Wad-dharra iku wektu sing ora enak. Mun saiki sampean milih dadi wong fikih apa dadi wong tasawuf? Tasawuf. Bodoh ora tasawuf bodoh. Tak fikih atau ora kabeh wujud. Yo ora atos, yo ora bodoh. Yo tanpa identitas tapi. Terus kula warai gitu, terus wong iku aja manut ulama sito. Kudu anut ulama. Mergo cara pandang ulama itu banyak. Kayak kula bolak-balik cerita tentang budi-budi Syakik Al-Balkhi iku wis ngalim. Tapi wong salim-alime wong tetep alim guru. Jadi masyhur. Kene iku asline pedagang kaya raya. Bareng dene diulang tasawuf terus milih tasawuf. Padahal zaman dagang dene donatur santri. Sering ngekek duit pondok, ngekek duit santri. Gara-gara dene tasawuf iku roh tenggene padang pasir ada burung itu patah sayapnya. Bareng patah sayapnya itu terus manuk-manuk dia makani burung itu. Akhirnya walhasil burung yang patah sayapnya itu tidak kelaparan. Delalah ditegir dipakani kancang-kancang. Ini matur gurune, ya Ustadz saya akan berhenti jadi orang kaya, jadi donatur. Kulo tawakal rezeki kau pangeran. Karena saya melihat kenyataan tadi. Gurune gue ngakak-ngakak. Blok. Anut kok sing dipakani, anut sing makani ya kena. Sadar. Jadi al-yadul ulya khairun min al-hadis sebelah. Kan lucu kan dia kok milih posisi anut manuk sing di pakani. Berarti ku delok kenyataan ngono kok terus anut sing dipakani, anut sing makani ra. Kena. Wong al-yadul ulya khairun min al-hadis sebelah. Nggih Pak Guru ora sida Kadang kita sebagai murid itu salah pandang. Kita melihat itibar, melihat yang di
pakani. Guru kita yang punya kearifan ngelingno lha apa kowe niru sing dipakani, kok gak niru sing makanya guru itu penting, karena guru ini yang meluruskan cara pandang kita. Lalu wong kudu ngaji mbek wong alim sing waras. Ya mau sing yo sufi yo faqih. Utawa koyo kowe pisan niku bagus karena wis penak lah, penak pokoke penak. Mergo pikiran iku iso dirusak tenan nek ana pembanding. Ya kula masyhur ge cerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kurang pinter jenenge Khalilullah. Malaikat ra tau sinau njen malaikat itu standar. Malaikat Israel niku badhe nyabut nyawane Nabi Ibrahim. Ibrahim protes. Malaikat Israel, Anda pasti salah. Saya ini Khalilur Rahman, saya ini kekasihnya Allah dan ditulis masyhur saya ini Khalilur Rahman. Kowe tumo ana Khalil yumi itu Khalilah. Masa kekasih mateni sing dikasih? Pasti Anda salah. Israel balik, kan mau mikir standarnya. Bareng balik ning Allah, logika Ibrahim masuk akal. Ngosok kekasih membunuh yang dikasih. Bareng matur Allah, ya Allah kata Ibrahim Khaliluka begini-begini. Terus jawab Allah, bilang ke Ibrahim, wahal ra'aital khalila yakrahu ayyal khalila. Malaikat tuh ilmu ada nih. Dari pangeran ngeten iki. Mosok kekasih ra siap ketemu sing dikasih. Iya. Wis mati. Makanya ini penting. Makanya kalau dalam tradisi kita, alim itu harus ada muqabalah, harus ada perbandingan. Karena pikiran yang kita sangka absolut, ternyata tidak absolut setelah ada pembanding. Makanya cara kula Nabi Isa bin Nabi Muhammad, cara kula Abdul Nabi Muhammad. Bukan karena akidah saja, kita tahu logikanya. Bukan karena akidah, tapi memang kita tahu logikanya. Tentu pertama karena akidah, tapi bukan karena akidah. Kita kan tidak taklid kita. Nabi Isa itu gak kawin, akhirnya ada anak. Gak kawin, akhirnya ada. Terus khusyuk era karwa. Khusyuk. Orang digasan gak rugen kok khusyuk Nabi Isa. Terkenal itu nak ditabuk bikinnya kanan dikekno. Nabi Muhammad garwane kata. Garwane kata sadar di depan umum. Nabi ini sering dahar di depan umum. Metu tamu beda. Senengannya Nabi ngetokno ada. Nabi Isa terkenal tukang tirakat. Nate turu sak urip-uripe ora tau ngangge bantal. Ngangge bantalan pisan watu dilingno pangeran. Kowe ku jare seneng aku kok jek bantalan bareng. Nabi Isa ku. Kuwi. Muhammad boten. Soal turu ya sing enak. Garwane wayu-wayu. Nadari sing enak, senengane dahar biro asate. Napa? Kaki napa? Nabi Muhammad sing terkenal tasawuf, sing ahyini miskinan, miti miskinan ora kabeh Nabi senengane dahar biro apa? Sate. Ora kaya kowe keceluk sugih cek tempe, Nabi keceluk mlarat dahare cek daging napa? Niki cerita. Tapi apa yang terjadi? Nabi Muhammad derajatnya itu jauh di atas Nabi Isa. Kenapa? Karena ada pembanding tadi. Dengan sifat Isa yang nggak punya istri, punya anak, malah mirip Tuhan. Dengan sifat Nabi Muhammad yang punya istri, punya anak, sama sekali nggak mirip sama Tuhan. Sehingga Rasulullah aman di Tuhan, kan Isa gak aman. Oleh ini cara Nabi Isa Nabi Muhammad kejukan, bener aku tahu aman gak di pangeranmu. Kowe gak aman, khusyuk. Nah, mulane sufi itu masalah. Mulane umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam orang paling kultus, paling iman, paling takdim Nabi Muhammad. Tapi umat kabeh lewat ulama malah ngajar ora Nabi duwe al-a'rad al-basariyah. Duwe sisi manusia yo kawin yo ora duwe, kadang yo utang, macam-macam. Nabi gak ada utang nanti kabudut yo utang. Wong Yahudi wis. Nabi nate boten gadah sidina fakono teng istrine 30 sok utang wong Yahudi. Wong Yahudi minta jaminan. Harus ada jaminan, Mat. Aku dipercaya langit, masuk kene. Wak cara umat, aku ora percaya kowe. Mbek Nabi dikai baju rompi perang. Justru itu mengangkat derajat beliau. Semuanya bahwa memastikan melihat Nabi punya istri, punya anak, punya cucu, makan, jelas dia manusia. Tidak Tuhan. Isa gara-gara seperti itu. Nah, artinya kadang kita ini hanya halusinasi ya, karena kita wong khusyuk bayangno wong apik sing ora kawin, sing omongan hati-hati sing. Justru akhirnya wong kultus ke berlebihan.
Nak berlebihan kultusnya terus kowe pas salah dinut. Enak wong koyo kula biasa, kadang misah barang macam-macam. Nak salah rapati dinut. Nah, nak kowe terlalu khusuk, pas salah pun iki sirine mukobalah. Sirine kena apa nabi sing cara zahir kawin, ya diputu kok luwih afdal timbang Nabi Isa sing tirakat. Gara-gara justru dengan tirakat berlebihan malah Isa keserempet diarani. Umpama kula bayangno Nabi Isa kok kawin kok dia anak. Umatillah orang Arab kudus. Nganti koyo napa? Pengen. Kok jelas pangeran lam yalid walam yulad. Saiki Nabi yulad. Kok gak ada putra, gak ada putri. Pangeran rati bojo, Nabi gak ada bojo. Mulane Nabi ku aman. Mulane Nabi itu sering muka syafa pas dahar. Pas dahar itu Nabi muka syafa. Itu sir kata ulama, sirinya napa kok Nabi itu pas dahar malah muka syafa. Nabi itu ngerti alam al-malail a'la seringnya pas dahar. Ketika ulama-ulama justru itu Nabi sedang memerankan ubudiyah yang luar biasa. Karena Nabi jadi Nabi setelah Nabi Isa yang dituhankan. Maka beliau jadi Nabi harus menunjukkan kalau dia benar-benar tidak Tuhan. Caranya adalah menampakkan al-arad al-basar. Kita tahu mikir ngono. Kok kena rata terang, no, mesti luwih srek sing luwih khusyuk. Paham tak maksud? Paham ya? Lah ya melane ngaji. Jadi ojo dadi fakih, ojo dadi sufi. Nak salah sitok. Muga kowe salah sitok diparingi pangeran milih. Milah fakih apa milah sufi? Apa kan? Milah suka dan bosan marat. Eleng-eleng. Terus kula wau fatwa gitu, terus halal be haram niku tuwa halal. Halal be haram niku tuwa halal. Jadi misalnya duit wis liwat lonte, liwat copet, itu anggape mutanajis. Anggape apa? Mutanajis ora najis tapi kena. Artinya kena disum. Ya mau misalnya ono wong selingkuh. Duit pertama kan kok hasil adol gabah. Bareng dienggo urukan paham nang nerangno pinter. Padahal wong saleh ora tau selingkuh, ora ono sing gelem. Terus bareng kena wong maksiat apa kan? Mutanajis. Tapi kan duit iki asal usule halal, ya tohir. Ya halal. Jadi cara kula niku tuwa halal. Ya tuwa napa? Tuwa halal. Jadi ning donya iku tuwa halal mon tak jamin ning donya iku tuwa. Mulane sampean kudu ngaji ya. Baru kayak diskusine Imam Syafi'i bin Syaibban Ar-Ra'i, kalau melihat filosofi zakat adalah tathhirul mal, mensucikan harta, maka kita pun yang miskin sering harta kita itu tidak suci. Kita punya warisan dari orang tua, tapi kita bersaksi orang tua kita untuk mendapat warisan itu sengketa dengan Pak D kita, dengan Pak Ali kita. Yang bisa saja yang benar itu Pak Ali kita, Pak D. Orang tua kita tidak sengketa, tapi mbah kita sengketa sama mbah lambung kita. Kan wis rawan subhat kabeh. Ya to. Lho ya menakoni ada sok suci. Bulet-bulet. Wis sing kiai lah, sing ulama lah. Sopo sing donyane gak rawan subhat? Niki warisan keng abang dulure piro 5. Lah kowe kok untuk warisan paling akeh mergo abah kula kiai liyane ra kiai menen sebagai paling akeh. Paling akeh kok halal thayyib banget paling akeh ya nyerempet. Yo kula nu anak kiai, bapak kula kiai, mbah kula kiai. Riyen bapak kula untuk warisan paling akeh mergo bapak kula kiai. Tapi bapak karena wong waras, wong jujur nek ngendikan mbah kula kiai. Dulure ki kata sing kiai mbah kula tok dulure papa. Ya untuk paling akeh. Nak ngadani putu-putu nek ngono. Cuma aku untuk akeh mergo kiai. Dadi nak dinggo maslahat pondok ya ora ono hisab, tapi nak nggo hadun nafsi ya hisabe akeh. Aku untuk akeh wae asline ra jujur. Mergo mbahku ngerti nek aku kiai dibagi. Dan nak nggo hadun nafsi ya haram nek dinggo pondok maslahat halal. Yo nek di bapak kaya aku, mbah kaya aku, lah sing ora terus ditutup-tutupi. Paham? Podo ae bener seban atau. Tapi ya bener Imam Syafi'i. Lah nek wong melarat zakat. Ku dikekno sapa? Udah nak maknane hadis tu khudhu min afniyahi faturadu ala fuqara itu piye zakat dijupuk kaum juga. Dikekno wong melarat. Lah nek iki kan wong melarat dioperno. Melarat. Lah kok nek sing mlarate pinter pisan nak ngene. Rugen Mbak Mustofa padha mlarate. Kang aku melarat Kang, tapi butuh sak takekno kowe.
Terus dari Mustafa, aku yo melarat wis suwi ora kelar zakat. Wis zakatku pek kowe deh. Tak malah perang. Bal-balan. Tapi apapun itu hikmah ngaji niki kita minimal ngilangi ujub. Jangan karena kita miskin kemudian kita merasa tidak wajib zakat. Bagaimanapun dalam harta kita saat kita miskin pun ada syubhat, ada bulet. Aku ramai haram, ada bulet. Wong modal rafia kok untuk duit sama mati. Iku nak sewengi lah, anak lapangan dikuasai berbulan-bulan. Coba. Tapi orang daerah haram, dosa sebenarnya. Kalau seneng itu kamar ke. Seneng mana sih gelem zakat. Seneng mana sih gelem. Mulane ana wong njaluk itu ya haram. Tapi ono yang alim senengane njaluk. Ditakoki. Wong njaluk itu kan haram. Ora nak sak ndure kebutuhane kan haram. Suatu saat ana wong alim alamah senengane njaluk wong sugih. Tapi ora krana nafsu njaluk. Terus ditakoki. Jenengan wong alim kok njaluk. Wong iku nak ngekeki aku ganjaran ta ora? Nggih ganjaran. Wasilah yo ya mergi jenengan jawab. Wong ngene iku nak ora tak jawab iku lali lho, pentinge ngekeki. Kok men. Kena wong alim repot. Wong iku nak ora tak jaluki lali kewajibane apa? Nek. Ya repot. Tapi coba terjaluk lho. Iki mau cerita, pikiranku nak ana pembandinge. Iku yo terus rubah. Mulane ning tradisi pesantren wong alim iku nak wis duwe mukabala, maknane duwe sekian perbandingan apa? Pemikiran. Jadi mukabala maknane wis dibanding-banding. Ya maknane napa? Mun napa? Dibanding.